Waalaikumsalam. Sugeng dalu Mbak Canggih, Sugeng dalu. Pak Dalang, Sugeng dalu Mbak Tati. Iki sugeng dalu, Pak. Ya wae lah bingung kula, Pak. Dawuhe Mbak Mesa iki janjane kula kon ngancani Mbak Tati. Niki pun kula kancani ten jero nika. Jebulno niku tak kira niku penyanyi niku nek mangan ki omeng sethithik. Jebulane Sengek 5 piring iki diro kok tetep racang. Kandhane cengeke, Pak. Sapa cengeke, Pak? Kayak Mbak Diem. Mbak Diem iki luar biasa. Oh, ngani. Pungane legi gurih wis kaya ora ono liyane. Mulane kok ora leren. Harusnya dokter acong ae itu tak hitung ki tak pitu takoni tak piro, Pak? Siji. Liyane lari. Liyane wis tekan weteng kok ya. Kula didhawuhi napa niki, Pak? Kabeh iki bintang tamu pun komplit Pak Lurah barang. Wah, luar biasa Pak Lurah Kaliagung niku. ah Usung Mas Tulus iki pindah saka Kaliagung nek ora ono saya rusak. Masak ta, Pak? Kowe lah ora percaya, kula ki tau Pak Tati. Pripun? Pas pengajian nang Kaliagung, penjagane ora tindak. Tak takoke Pak Mesra kok Pak Lurah ora tindak sakit. Kula sak kanca ki don mrono. Dodak-dodak kula nuwun, ora dijawab. Kula nuwun, jebul, "Woi, aku nang kene." Pak sawu. Wong lurah kok peteng-krengan ya kayak sawu jebul. Alasane sakit jebul Pak sawu. Apa-apa dinyanyi. Apa-apa dinyanyi. Kaya jenengan bareng kuwi. Oh, nek lurah Sentolo beda. Oh, berarti sesuk pindah ke Sentolo wae, Pak. Nah, pindah Sentolo iso, Mas. Lurah-lurah sak keluarga kuwi sing paling apik dhewe Sentolo, Pak. Yakin kuwi? Lah, mboten percaya. Ora dibuktekke aku urung percaya. Mantokan kok Sapri nika sing anak buahku wae. Lah sing tak latih ke cilik saiki wis dadi anak buah Mas Tulus. Nggih, menika wonten dawuh niki ndongake sithik, Pak. Jenengan kalian kula dipun timbali kalian Pak Tresno Wiyadi kalian Bugiem. Nggih, Pak ndongake kagem keluarga Pak Tresno Wiyadi kalian Bugiem menika tansah pinaringan sehat nggih. Amin. Ayem tentrem keluargane, tansah pinaringan rezeki ingkang lancar. Amin. Sampunipun undine Mbah almarhum Mbah Hajah Aminah niku dipinangkani dalu niki timbali Petruk niku wau. Nggih. Mugi-mugi sedaya pun paringi sehat, wilujeng lancar nggih pados rezeki. Amin. Pak Dalang nggih niku biyen Mbah Mesa iki tau dadi dagang sapi ya kok. tahu biar dia wah bos besar. Biyen ki nek nang pasar pengasihnya nggo laken kaya kok dagang sapi kok saiki dadi tukang traktor ya. Mandala putra Mandala putri kok panjenengan. Ya monggo anu niku Pak Dalang kula critake niki wae. Sekiranya pun critake tengah wow. Brigge. Rikalane Mbah Mesran niku kondange Mbak Mesran. Oke. Traktor iku sikile kesampluk traktor remuk, Mbak. Digawa nang rumah sakit digigit. Oh. Terus ora digawa nang Slumbung nang gone Mbah Saleh terus maten. Terus dibuka kipe didoni ditambani mari. Terus alhamdulillah niki ngantos sakniki niku sehat malih. Mugi licin terus ya Bang sehat ya. Alhamdulillah. Heeh, basa sehat ayo nginep nang kono. Nah, nginep nang kono niku ora ujar ora kalu nek mari arep nginep nang Sumbung niku dilakoni. Matur nuwun niki wau pun diluari jare mugi-mugi makin wilujeng sak lajengipun. Pun niki terus kula kadhawuhan apa? Pun cekatan iki Bahasa dibere ke Pak Lurah sehat waras anjur nanggonku ngendika ngene. Sesuk bintang tamune sing kakung Pak Teguh ambegane napa? Mergane ya aku ngutangke budi. oh mboten nek jare mboten ngutangke budi. Sing ngutangke iku malah Mbah Mesa ngomong nek lakon ora tau mbayar e. Oh. Rumangsa. Makanya kok ditarik niku kula mboten ditarik. Saiki ngene, Pak Lurah, pamundhute Mbah Misran iki raketan sedela Pramen Toprak, heeh to. Lakone anu minak jingga kae lho wis mboyong waeta puyengan, heeh. Mengko damar mulane iki sapa ya sik tak pikire. Iki dalange nang bulan ora ya? Rawuh Pak Dan Ramil lho. Nah, iku didadekke damar bulan. Ane niki kok nek dadi minak jingga ki durung dayune lho. Sing wakon dadi dayun ki dokter Acong yang biasane. Dokter Acong kok dadi dayun. Pundi wae Mas Acong. Ayo Mas, kene Mas.
Iki nyuwun saja. karang putrine loro Mbak Ira. Siji sinten? Mbak Ira ngandani. Mbak Ira, monggo Mbak Ira. Dadi puyengan. Niku jero kan dadi apa niki lho? Sampean saiki dadi damar wulane kok milak jinggone men Pak Dan Ramil, Pak Sugiarto. Enak jinggo niku pripun ta kula tau. Cecut, cenut botine kelkiem. Oh, masane. Ciut, Aku mlebu juga duit. Ngono. ciut, jedut bojone wagiem ngono. Ayo Mas Ajam, dibagi Mas Ajam. Iki Mas Tulus paringi subo kastawa nggo dapuan Mas. Nah, iki sisan kok. Alure cerita pripun? Alure cerita si Waito Puyengan wis nang taman Blambangan. Terus? Wah, ane ora urung patek terno ora gelem karo. Nah, terus? Si Waito. Mbak Tatin Waito, Mbak Ira Uyengan. Dayune Mas Acok, damar wulane Pak Dan Ramil. Ayo, sip. Yes. Wah iki Piyai larang kabeh iki. Monggo Mas. Ayo Mas. Aduh, apa? Niki Mas Acok ngatekin perkenalan dulu. Niki dokter sing kulino ngutek-utek moto niki. Yes. Dayune Mas Dokter Pak Teguh dadi damar wulan minak jinggone Pak Sugiarto. Pak Sutorawo ora ya? Ora. Ketake japukan. Ngaturaken sing dapuk segendalu para pamerca Tresna Budaya sugeng pepanggihan kalian paguyuban ketoprak paton ketemu wonten ing dalu punika badhe mendhet irah-irahan minak jinggo wonten dapukaning para paraga sing sugih dhuwit terutama anak wedok ya genduk ya bawuk tadi. Ing dalu punika dados Waito. Wontene Puyengan kaasta anak kula ireng. Nak ireng. Ruwane ngundang aku kok ireng kok. Wontene damar wulan kadidhaken dening Bapak Lurah Sentolo ingkang paling bagus dhewe. Ing dalu punika dayon kasta Bapak Dokter Acok. Wontene minak jinggo katindakaken dening Bapak Armet Sugiarto, ya Ki Hadi Sugiarto. Para rawuh mekaten dapukaning para paraga ketoprak waton ketemu sugeng dalu sugeng gamreksane ngantos babaring cahya samangke nuwun. Niki kocap pinajinggo mlebu taman nemoni Waito Puyengan karo nggawa asistene niki Dayun. Ayo. Monggo. Ciut, cetrut iki dalange kok ngawur. Hiburan iki kersane Mbak Mesra. Iki lho laku pincang opo piye lak iki kok. Terus kaya bareke pencek. Oh iya. Berarti campur. Ciut, cetrut Dayun kowe meong Dayun. Iki dan Ramil sandale siji. Iki mergo dalange kurang ajar ku mau wangi. Terus mongko iki aku ora ono sing ngewangi.
Dayon iki taman apa kok? Ana ting cempluk nang kene iki Dayon. Niki taman Blambangan. Dayon. Napa rujane? Kok sandale mau dienggo siji? Iki man ketok pincang kaya minak jingga. Miring penak jengking monggo. Ayo ngejak sik endi iki Dayon. Nek sing iki pojok iki mlumah bae ora ben. Nek niku sesuk-esuk nang puskesmas biru-biru. Dayon rene ngadeg ngancani aku Dayon. Aku melu pincang. Nek sik niki susune kedaluwarsa jenengan sik ngarep. Apa Dayune jebule terus. Awas esuk pokoke rampung yo nang jak didelok. Iki ketoprak kok meneng wae. Dayon. Dalem. Iki ana putri loro iki sapa Dayon? Sing kene Mbak Tatin sing kuri ora kenal. Sing arep ditutke bojone. Sudah jadi ngaji gua. Nah, iki ana suara kok tanpa rupa ngono ya. Suara kok tanpa rupa ngono kan, Mbok? Iki kok Leluhur. Pak Ken mau ki kaya ana suara ning kok ora ana piantune ngono lho. Ning ana abune lho, Kang, Mbok. Dayon. Dalem. Apa iki sing jenengane waita mumetan puyengan Dayon. Kowe sing kira-kira kowe adikku ta? Kowe manut ta karo mbakmu tulung iki laden ana kuwi kok. Ya, Pak, aku rupane diren kaya ngono. Ora apa-apa nek Waita puyengan to iki sing ayu iki sijine sapa Dayon? iki pinak jenggone kok kaya rada ora paham. Waita puyengan iki wis waita karo puyengan kok. Iki nek tentara toprak wae to puyengan iku wong loro. Iki sing puyeng kuwi ora mung Dayune. Iki toprak ra bayaran kok aku mumet. Wae to puyengan iku wong loro. Ono Dayon. Sing puyeng sing endi sing waita sing endi? Oh ya kene rontok nyedak rene. Aku ki ratu Blambangan. Kowe sesuk tak dadekke putri Mlempengan. Panjenengan mawon iki ndak ngados ngaten kok. Iki kon kepiye iki? Kon tandur. Gandrung. Oh gandrung ya kene rontok nyedak rene. Kula menika mboten terus makanan panjenengan kok kon nyedak. Oh suwe-suwe tresno. Ono Dayun kepidak raja. Diampun. Kayu gomri nekam Dayon kok wedi Rupane jenengan medeni. sikilku pencik kok kae dhuwure lurus. Maksudnya dhuwure kang pundi? Dhuwur dengkul. Tinggal menika napa? Kathok. Kathok isine apa? Isine kathok jero. Kathok jero isine apa? Isine takono Pak Lurah. Kala ising kaya ngapa
Sing siji tak mek bojone mencucu. Mulane jenengan mang mek nika mawon nika bebas. Aku sing dikon mek iki lho ya kok aku kilo aku rupane kaya ngono. Ora apa-apa, ndak sakit. Ndak sakit apa aku lek lecet lho. Lecet apa-apa iki. Saya dialog ra suwe-suwe Pak dan rampil nek konsul le arep nyanyi. Iki aku cakep maneh. Matune mawon. Ah, matur mentu. Garuda Pancasila. Lancang mungguing masih Apa cerita mawon aja apa? mumpung ana bojomu. Ayo ane. Dayon. Dalem. Iki do giringen rene dayon. Aku memakai ngarep kok kebek iki ana apa? Iki sesuk ana dan ramil dadi sengiti wong. Aja do minggir-minggir mesake sing nyoting do nang ao meneh. Paling meneh ono. Dibantu iki Pak Dalan takepane. Wejrem mijil Cendut kaya ngene dayon. Iki ya tunggane memeti. Iki kok malah mleding-mleding iki piye dayon. Kapan-kapan iki kok malah adu-adu. Iki ora kok. Ora. Lho sapu wis. Sing jalan malah. Ayo kene bocah loro padha nyerang kene. Boten terus nakalan panjenengan. Engko suwe-suwe nek es awar mesti seneng. Bawa sewu je. Sang Prabu napa Kanjeng Aku kuwi Sang Prabu. Ratu, kepiye kene ronda nyedak. Menika nggih guru maosi lho nuwun sewu lho panjenengan menika. Nuwun sewu lho, Je. Heeh, kepiye aku ketok bagus apa ora? Rupane ora bagus yo. Apa wendhes mangke barang tak ora jujur yo. Ora sing lakune ngene-ngene. Mosok aju barang kula kalih Kang Mbok kula. Pantawono ayu bocah ayu padha wangkal ya. Mboten terus kok
kok dipaksa? Wong kula menika mboten. Aku kuwi ratu Blambangan. Ijen anget Mas. Dayon. Dalem. Apa iki? Putri loro kudu tak peksa. Panjenengan apa? Dayon penjagani lawang. Nek tindak kaya ngono lho Pak masalah dhewe ya. Iki ra ono lawange. Yen kowe ora manut karo aku mung lakon tak rutuh mari peksa kowe. Panjenengan kok aturan. Oh, lakon tak cekel. Ayo. Dayon. Dalem. Iki sik nuthuk bonang kok ra mesake wis pethuthuk kok tutak-tuthuki terus. Iki ana pawongan sapa jenenge Dayon? Iki lurah Sentolo mau kae. Damar Wulan. Oh, Damar. Aku ki damar wulan ya, Pak. Iki Raden Damar Wulan, nek awan jenenge Teguh. Ki sanak kowe kuwi sapa wani ngadang-adangi lakuku? Ditepungake. Aku Raden Damar Wulan. Iki kok ana wong Iki lho aku gelem. ratu malah kon nepung. Gelem ya Kang Mbok ya nek iki kowe ora ngetek wae lho. Ki sanak kowe minggir aja nang kono. Aku dhisik. Sadurunge aku kepengin karo sapa kowe? Lho, apa kowe ora ngerti karo aku? Aku kuwi ratu Blambangan bener ora Yon? Mestine bener. Lho, kok mesine bener Kalau piye? urip ora mesti. Nek ngono iki Raden Bisma. Wah, ora bakal sisih saka pandugamu. Jenengmu sapa? Wani-wani karo ratu Blambangan. Ditepungake. Aku Raden Damar Wulan. Iki Damar Wulan. Sraya dalem tepung. ratu ing Majapahit. Yen ngono kowe bakal ngadang-adangi apa kang dadi sediaku Damar Wulan? Pancen tenaga ana iki lambangan kene aku pengen nulungi Waito lan Kuyengan. Yen kowe wani ana kono tegese wani karo ratu Blambangan Damar Wulan. Apa sing tak wedeni? Apa wis kuat nampani godha wesi kuning Damar Wulan? Tak tandani jebak ayo, tak ladeni. Nek ngono aja kesuwen cepak nonggon sing paling jembang Damar Wulan. Nek ngono tak ladeni. Ayo, Ayo maju saya. maju perang yo. Kowe nek maju. Wis tak kesengak telung piring. Perang karo aku. Kok nang kene perang kok nyekel mikrofon. Salah kesek. Kok salah kene. Kowe minggiro. Iki nang tengah pinggir mikrofon. Ayo, ladeni ayo. Jebul men lumayan. Letraki karo Damar Wulan kok, Pak. Karo Kuyengan. Ayo sing tenan Dayon. Nek kaya ngono kuwi aku tak sing perang wae. Ayo kene. Damar Wulan. Kepiye iki, Pak? Ayo, tak ladeni. Ayo. Ayo.
menang. Sakune dhewe menang gak ono Mbak. Tempe karek siji mah ketiban wong. Ayo, kerubutan aku wong loro. Ayo dicekel wong loro kono jupuk dhuwur lan jupuk ngisor. Iya. Tapi sepanten bandare kelapan toprak. Doleren saat ini karek bayaran. Bayaran iki. Padahal Rampung apa niku? Kula